Kali ini Dek Nabila Purple monggo kali ini duet sama Mas Han sang aktor kota dari Jawa Timur. Bu, nungguin apa? Nungguin lagu? Oke, lagunya apa? Nungguin Pak Haji? Oh iya, tenang Pak Haji gak kemana-mana. Goyang meneh bersama Vina Nada kali ini. Ayo bosnya, monggo silakan. Menteri Keuangan Bulin. Yo wis ayu Mulan pendino hitam carene Sangeru keturutan Ukung hitam apa kepentolan loh. iki ngono perbuatanmu Aduh, mas Dek. wetengku cilik mau kawin Hei ah hei oh. kowe engko gawe wong turu radiwe mengko kowe nesu ayo Yo wis ayu bojoku sing ayu dewe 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 anu wis ngomong apa sing mbok kepingini kita tak turuti. sing tak pengini sing gampang-gampang janji kudu keturutan Ngidam bener dik sing oke amine mas mine sing apa dik sing dobel andoke mas aduh pentol dong andok sing oke amine wasih dik sing dobel andoke mas kowe ngidam apa dik sing oke amine mas kowe ngidam pentol dong sing akeh sembuh. aduh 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 Vina Nada Wasik bolong Vina Dada. Yo wis ayu bojoku dewe dek tak ngomong apa sing mbok tangini gendang tak turuti. sing tak pengini sing gampang-gampang janji kudu keturutan aku pengen pentol Iya, sing oke iya, amine iya, aku pengen demak sing dobel andoke aku pengen pentol andok Sing akeh welune kowe ngidam apa dik sing dobel andoke mas kowe ngidam apa dik sing oke amine mas kowe ngidam pentol andok sing oke amine ayo sakno sakno bojoku meteng telung wulan sintane kok carine ngidam kowe ngidam apa saking doyan kowe ngidam apa saking doyan sayang iki ngono perbuatanmu mas wetengku cilik mau kawin kowe seneng go gawe wong turu radiwe mengko kowe nesu goyang Menteri Keuangan yang punya Cikampek Raya.
ayu dewe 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 gedang apa sing mbok kok ngini gedang tak turuti Sing tak pengini, sing gampang-gampang, janji kudu keturutan. Aku pengen menang, iya dek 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 sing akeh amini. Ayo, sing akeh amini mas, weng ngidam apa dek sing double andok ke mas. weng ngidam pentol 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 endok sing akeh wulune asik wulune dawa bolong bojoku mateng telung wulan go jarine ngidam kowe boyan apa sakit pengen aku ngono ya ora kepengin sayang Iki ngono perbuatanmu mas, wetengku cilik kok kawin lemu. aduh aduh Seneng kok gawe wong turu, ra kiwe mengko kowe nesu. Ayo. kowe cak ayu bojo sing ayu dhewe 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 gedang ngomong apa sing mbok ngini gedang tak turuti Sing tak pengini, sing gampang-gampang, janji kudu keturutan. Aku pengen menang, sing double andok ke mas. Aku pengen menang, sing double andok ke mas. Aku pengen menang. pentol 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 endok sing akeh wulune asik Terima kasih. wes bola thank you Sing double andok ke, aku pengen pentol deh sing akeh amine. kowe pengen pentol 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 endok Sing akeh amine. aduh wis gak kuat aku mas bro aku angkat tangan bro Udah. mas bro mas MC